Isu-isu bernostalgia ning pasar Candi sorene Jagong. Lanjut wengine malam mingguan. Assalamualaikum, halo Kang Mas Mbakyu. Mohon maaf iki asline sing tag video ket dino setundek wingi, tapi lagi sempet diedit saiki. Ceritane iki isu-isu wis teko pasar Candi nganterke mamak blonjo nang pasar. Pasar iki jan wadah tenan ning luar provinsi. Tapi masih ning luar provinsi iki 5 menit wae wis tekan. Lah saking nggonku iki ya gur perbatasan. Gur gari melangkah wis beda provinsi. Lah iki malah karo nostalgia jaman cilikanku. Pas pasaran Candi dijak mamak nang pasar. Oleh nyang pasare aku lewat sawah. Atik ngono ki wis suwen ra kira-kira. Masalah iso nyang pasar ini urung karuan sesasi pisan jaman biyen ki. Yen nang pasar ngono kuwi to ditumbasne ala katak ini ki wis suwen ra kira-kira yuan. Jaman biyen iso jajan koyo ngene wis seneng eram. Beda karo cah saiki panganan koyo ngene urung karuan doyan. Lanjut iki aku arepe masak dhisik. Pertama-tama iki mau wis ngrajangi brambang wis tak umbah. Iki aku arepe gawe brambang goreng. Asline aku yo ora pati iso goreng brambang ini ki mesti kadang gosong kadang klomoh ngono kuwi nek wis dintar. Biasane yen brambang goreng ini sing gorengke mama. Alhamdulillah iki sak keneke ukuran sing goreng pokoke butuhe gur mateng ngono wae lah. Lanjut iki aku ya arep goreng tempe iki langsung wae nganggo tepung sing siap saji ngono kuwi. Wis praktis tinggal tuang kei banyu wis langsung cemplung-cemplung mateng ngono wae. Gak atik ndadak ngulek-ngulek bumbu, kesuwen pokoke butuhe iki gur satset nek masak iki. Lah iku cucuk tempene ya wis mateng langsung wae diangkat. Lah dalah iki sayurane ya wis mateng iki sayur bayam iki mau bayame sing metik ning mburi omah ya. Wis koyo biasane ngono kae rada ngirit sithik iki sing tuku iki mau gur wortele. Lah liyane goreng tempe iki mau aku yang goreng pindang. Lah yen goreng pindang ini ki rada ngeri. Masalah iki ya nganggo meletus barang. Padahal iki mah ya tak wehi tepung, tapi panggah wae ya meletus. Wis singkat cerita iki kabeh wis mateng, sambel wis dadi. Tempe gorenge wis mateng iki mau pindange ukur sebesek tok gak sakake. Sayur bayame ya ukur setengah panci gak sakake. Masalah iki engko sayur bayame ukur sekali makan tok, gak iso dienggo engko meneh. Wes iki wayah sorene iki wayah arepe Jagong nang nggone tanggane. Karo nunggu bature padha isih dandan iki cangkruk ning ngarep omah. Karo gawe video dhisik iki lah, tapi iki malah guya masalah digangguini anak wedok iki. Lah iki begini diajak Pak Suami malam mingguan bersama bocil-bocil. Alhamdulillah iki Pak Suami lagi oleh rezeki. Dadi iso ngajak anak bojone malam mingguan. Masih ya malam mingguan iki jajan nasi goreng. Ini ki wis syukur alhamdulillah. Muga wae rezekine Pak Suami tambah lancar. Amin. Singkat cerita iki wis teko omah. Kayak biasane iki wis nunggoni bocil gawe proyek anyar. Wis pokoke enek wis sing dicandak. Iki ngono ceritane dipasangi koyo ngene iki. Ben pas sepedane dienggo muni tok ngono ki lho. Embuh iki masing marang yo gek sapa koyo ngene iki barang. Lah wis mari dipasang ki mau tambah dikei karet barang petane ben ngopo iki yoan. Wis bahno iki gur tak sawang tok iki pokoke. Sak karep-karepe arep piye jal. Mbok wis terpasang iki dicoba dhisik iki ngliter rono rene. Lah ngene iki yo ben berkreativitas ora gur HP wae. Lah rada duwe kegiatan koyo ngene iki mesti HP-ne rada sudo. Pokoke oleh nyekel HP rada berkurang ngono lho. Lah tapi iki dolanan koyo ngene iki yo betah sampai bengi gak gelem dijak bobo. Akhirnya iki jam 11:30 lagi gelem leren. Ya wis sakmene dhisik videoku. Matur suwun sing wis nonton sampai rampung. Wassalamualaikum.